durian apa mas Limas? Iko. Ingkung kok gurih. Iya.
Monggo Bu Parti. Pada para penonton di bawah duduk ya, yang untuk yang di depan. Nyuwun kesabaran pun. Thank you.
ngemban jamu turu turno ngupati susuwe angin kanthi ati kang wening tatan panggih kang sinetyo wekas pupuse nuwala natyan kang sinawang suwo tantan ngandak bekas esun dan proto seno dan proto seno dan proto seno.
sejati pinanggih sandewan uji Wahyu Budaya Panjul Manunggal Anoman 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 Bojoloro, anuman bisa oh bojoloro. Ya, anumane keri, anumane keri. Longgo kene DC, Bupati Bojoloro. Abang biru lampu ne disco. Thank you.
Wes nerimo